Bergerak piye? Kok usah. Kleges iwake, guys. Bekel ini kan ya? Bekel cilik. Masih enak gelembungnya ya. Gedine sak meniki lejal. Kayak tawes ya. Itu tawes lah kuwi pokoknya. Lah iki sing wadir sing anu sirip abang lho. Jan Pak Sak, Pak Sak. Pak Sak. Pak Sak. Endoki. Iki enggak seru sih yang lain gak ditok nih. Tumuyo ora apa-apa tengah ngekel atau gitu. Ah, ya ya, aku pengen dicetati ya kira-kira kelem gendhi ya. Ya sekarang benet ana. Oh iya, tak mau gantian. Kok gantian piye to kok sak meneke anak gantian. Dibetet isik dilumpukne kono ora apa-apa to. Ya bener, aku pengen dicetati ya, aku juga dumbah. Lha iya dibetet isik kene. Ya wis bener, dadi ngem mau kon dicetati, aku mau kon. Pateni. Apa nih? Bos itu. Ini kenapa? Nyot. Kiwak terbang, guys. Wader ya, abang. Singki mengtawes. Sing iki wader biasa palingo bekel guys nyepret lo ya aku mas adus kabeh bro yuk sadus to sa ya urung cacar atrimo golek ngono meh nang kate saling ngono wah ya tapi yo opo arpan dol tapi tak digene lele ya engko wae to ha iki opo yo ae lah kok ngengkel to lek jomu mestian dol lah ora tarikan cincin lho ben resik wah ayah iki tak golek ya amtene ayah sufi Beda tinggal di kesel lho guys. Ayo ek nyu. Mulai iwak sekintal ini malah kesel guys. Gede gede ini lho ya. Wadrabang.